kelompok sing ora gelem nuruti perintah. Kon gawe sarang gak gelem. Kon mangan buah-buahan ora gelem. Ya niku seekor lalat. Lalat asale saka golongane lebah kowe. Dikon nderekno peraturan saka Allah iku ora gelem. Akhire dados lalat. Lalat niku napa? Ana manfaate kanggo manungsa. Mboten nggih, malah dadi sumber penyakit disentri. Soalnya dia gak gelem gawe sarang, turune anggel mencolok-mencolok nang sembarang. Gak gelem mangane kanggone wawan mboten. Malah panganane manungsa bareng sampah-sampah dipangani. Ya metune ndekne dadi apa? Dadi sumber penyakit. Lah menungsa niku nggih ngoten. Nak gelem naati perintah Gusti Allah napa kemawon salat, poso, zakat, haji nak mampu iku bakal sing metu sing apik-apik iso dadi manfaat karo menungsa sanes. Tapi nak gak gelem nuruti perintah ngoten niku, kon salat gak gelem salat, kon poso, kancane do poso, ora poso, wayahe bayar zakat, donyane akeh ra gelem ngetokno zakat. Ya menungso dadi apa? Sampah masyarakat. Dadi penyakit ning gone masyarakat niku. Kaya lalat. Lah ning teng tafsir niku diteliti kehidupane lalat, termasuk kesimpulane lalat niku umure gak bakal luwih saka 40 dina. Wis saged dicek nih nggih. Menan ora 40 dina. Wis 40 dina